Menju toko mangis sempat jaringan sekata kenematan Mokyo perkantang putra kampalan impor Magyur hayu kalis nirik sapi dolo Satrio putra manggelung No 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 gitu berkata kakum putra putri yang kedahkan ke rumah ton sabda panai diparingi pasukan tanah kosong pindah ugi yang kali ikan mentalakan pantai puja banong ikan sebut pantai puja banong ugi akhirik dening perampu kelono sewan doro robso saking adipaten penerokum kita sawarga ngaturakan sebab pinara berkata lo penju tukum pangis sempat jaringan sebat agar matan mugi berkata putra kamar libur manggir hayu kali seluruh ing sapi kolo lo wis siap apa dorong lor opcampur sore-sore wancini singka kadipaten pono roko
Joko Anom jika sebut Pati Bucang karo Pak Ari di sini perkatang putruk Oki Atul Tos ini merapu kelon silam berokat Pati Kelapar Kusumani yang ayu tak jujuluk ini sokulang ini Pati Bucang Joko Anom ikan sakti mokrok gunung ikan bagus tebloyo Sakti Mondro kuno pepasan orang tegas Bapak Pandi Pandi orang tegas sisane kerito kasebut Pati Bucang kanok ikan sakti Mondro kuno pemasat orang tegas bapak malu di pati orang tegas sisa di keriti patan cinok dero ye cinok dero adyo raten mas bagus terlalu We'll be right back.
Thank you.
Rosita. Thank you.
itu cuma nang ngondok tutuh nok legat logetmu kasih sayang mau aku saya kira mau ternerono anu di ternerono cilih no arku nih Mbah Yami pada nih resek kalau be saman balik mbak atau jati lantoro maksudku ya aku malu saman wangi tak parani yo mas yo aku yo karo joget di lone kole kau bareng saya aku yo menang ae saiki aku balik yo aku terno tabur mas jatilane metu orang
dadak merai ben padha karo iki meng. Jatilan dadak merai ngendi-ngendi kok Ponorogo iki koyo barongan omet. Lho to, model kok capil. Capil apane wong ngene diketne malah motone kira kok. Mbok sing tenanan kuwi iki nang kene diundang kowe binatang tamu lho, Met. Motone apa? Kira. Atuh dadak merai matane pece ya. Berarti karepmu padha karo jadilan lho emang ndang lek ndang kono-kono. Eh tapi diawali dengan atraksi dulu. Atraksi sih. Lah atraksine mbolah kowe kok ora percaya men lek ora. Sombong iso ndak iso. Aku lek atraksi bareng ngembrokne gedang lho bentar. Eh we aja ngono iki ngono peresmian gedang lho atune. Gedang sitok karo mbahku yo ora ditugel sejo tak becok yo gedange. Aja to wis. Ya sido atraksi jare jadilan. Yo yo. Yo. Ya iki lo ngena to. Ngambil sitok ya, sampure satu ya. Apa to iki? Digawe Mbak Jatile iki lho. Ndang kono. Joget dhisik atraksi lagi jatilan ngono kae lho. Oh, barengan jogete ya. Nah. Iya ya, tong tong gendang, ding dong dong gendang, gling dong gendang, gling. Iya. Ya ngerti no. Urung. Tabuhe di Eh, Mit, kowe iki ning Bendosari kene wis pirang-pirang lho tanggapane kene iki wis akeh kowe iki ning kene lho. Pirang apa nek Bendosari sablatan to? Jagat. Pagak omong ngono to. Iki sing anggap dulu. Kok koyo ngono to? Kowe karo aku koyo ngono to kowe iki? Ah. Surabaya. Ya apa kuwi? Anu ngeret. Tak kira ya lek tenan. Ganong opo piye ngono? Kowe iki dadake kok tanggapan. Ngono ki bareng aku tak gandolne. Yo kae montorku. Yo jenenge bensin lho ora tau urunan. Bacot kok kowe iki to. Bensin saiki mundhak lek nene ndi yo urunan. Lho, kae lho sing mok seneni. Kok nyeneni aku? Ora ngono lho, Met. Kowe iki ora ngerti keadaan lho kowe iki. Pajak ning pom, pajak ning pom. Kami yo aku buka. Ha, buka buka jok ngono kae. Ngisi bensin. Ngono gayane wedhe gayane mbape iki. Wiki yo bolak-balik yo ngono kuwi lho. Kulipi ro, Met. Matamu aku. Eh aja koyo ngono, ngene sing delok tanggoku tok. Wis isine aku. Ben kok wong kene, dadi lek golek mantu ben aja kowe. Lek mantu wong ngasitan wis gak dilu kok karo iki. Dan yang gila mau Seto Wess apa pasang ngelirin Yo Ben elek Ben elek Ben elek elek ini anak emak kaya lho. Ya orang ngono ya nyorak ini genah tonggoku ini wess genah ini wess tonggoku ya tuh nih tenganku saingin nih roh adewi guyon ya guyon roh iya toh dagel ya dagel saki ojo nyandak jenengnya wong tua alah ora ora Gus rasa nyandak jenengnya wong tua ora ora Gus ora ora model ora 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 Sopo sopo dene? Sopo? Ora, ora. Buakmu sing bokonge gedhe sik kon rene. Alah, alah, alah. Bocah aku. Kok cakro nyamuk, bokonge nyamuk. Oh, gedhe sik. Eh, kurang ajar. Padha ndagle ora sah nanggap mbokku. Mbokku ning mburi wis kangelan kae lho. Kowe lho, kalau Pak, pakmu sing cikmaku ning ngene lho jane rene. Ngene. Saya nih, besi yo besi. Loh, loh, loh. Apa besi yo besi barang? Barik lanang. Loh, sese, sese. Sese. Rosak tanah. Wek, iki dong arep mangan kuwi. Ngomong arep mangan ngono to, Dok? Lah urung diopeni kok. Jangan tewel mbledur ning guri ora ngopeni piye. Lah apa? Jangan tewel. Ayo. Jatilan. Sido berawe. Jatilan apa ganungan? Ya mang jare arep jatilan arep dolan. Tak duduk. Maksudnya ganong terus gue nek jadi le. No. Ora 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 kalau opak. Iya ganong. Sik ganong koyo iki. Rene. Iki ganongan sing kukul ngendi? Jetes apa sawo? Oh, jetes sawo. Adewe iku kudu sing spesifikasi. Yo to, kowe salah paham. Kowe urung ganong wis enek sing nyawer opak. Jetes, jetes, wis jetes. Iki sapa sing nyawer opak iki? Wong buri engko. Kok ngerti buri jangan tewel ora enek opake. Aja mok enek.
damange. Ora, aku iki mek dendam karo iki lho, Rok. Dendame apa? Nek kapan ki nang lingkungane aku ora dijak. Ning kene kek. Dokter hewan ning kok. Ndak dijak. Ora dijak. Dene apa? Ora sah melu, Mit. Napa? Iki enek danane. Enek danane ra malah ra ngejak kowe iki. Iki ora introspeksi diri nyapa to? Kowe kena gering kene mung kena diimpus kudu-kudu bongkono. Ayo, Mas. Atraksi lagi jadi rame.
pengumuman. Sinten namanya mas? Pengumuman. Biasanya sih gue korong ini ukuran neng grup. Pengumuman. Tenanan ini. Wah, ini tenanan. Enten bocah. Ketinggalan. Namanya pun Danang teng parkiran mas. Geriannya Mbak Toan. Sinten Mae. Mae gaya lati ragu. Emang ayo. Namini pun Danang, omae batokan saiki nangis ning parkiran. Sapa nah Mas? Eh? Parkiran Kulon. Jene Danang. Pengumuman malih kehilangan. Nggih, namini pun Mas Agus Roy Santoso kehilangan nyawa. Agus kehilangan nyawa Agus Roy Santoso. Wih. Jaja patah. Ya. Agus Roy Santoso jenengku lho. Ngawur. Oke. Sik to. Ngene lho, Met. Memang dari awal kowe nyajatilan ora? Iya. Lah ndi lho? Lho aku mung arep joget yo sik diselani atraksi. Wis saiki joget to salto lagi. Ora wis ro ben atraksi sik ro. Kaya kowe ngono mancing bar. Dene kok ngene to mancing meneh kene. Ho. Jure Jakarta. Hmm. Apa nek kabeh apa dicatat kabeh. Oh, duit kabeh dijadikan satu. Iki duit adu kecerdasan. Kene, kelompoke kabeh. Kene. Kene-kene kabeh. Sing iki. Lah wi liyane iki jero niki. Kuwi. Kok sing jero iki gone bojoku. Iya to jane. Kene-kene no. Wes. Disaksani wong Bendosari kene. Sing pinter dhewe oleh iki sakmene iki. Sing pinter dhewe iki kene lebone. Sapa sik iki? Sapa sik? Kowe sik. Kowe kene. Pinter-pinteran. Tak tambahi neh. Aja lah awakmu. Iki lek ra ilmu, ilmune tuwek ra iso lho iki. Ana. Kuwi setruk kuwi. Ayo kena. Maju sak langkah. Iki apa iki? Ilang meh kok akeh men sing ilang to ro? Heeh. Sing ngene ta wajane. Kepala Bapak kepala.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya mas. Pengumuman. Alhamdulillah. Telah opo iso maca apa ora? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diajak. Kowe iki ra iso ngecak. Kowe iki tuwek-tuwek opo wekok iki lho, ngene to. Wa barokatuh. Tenang. Nggih. Niki diberitahukan kepada orang tua dari adik Dana, yaitu Bapak Muhaimin dari Desa Batoan. Adik Dananya sedang menunggu di parkiran dan ini sedang menunggu Bapak Muhaimin. Oh, Dana atau Bapak? Iya, Dana. Ada Dana. Iki Dana, kepanjangannya Dana Kenakalan. Dana Kenakalan. Iki dek parkiran barat, parkiran barat. Iya, adiknya nunggu adiknya nunggu di sana. Kepada Bapak Muhaimin atau keluarganya atau saudaranya dimohon segera menemui karena adiknya menangis. Oh, yeah, iya gitu iya. Dana diterusnya pura lagi yono ini sopo sih mana mati padep aku ini karo aku iya engko isin sanwe kalah karo aku enek iya sakseni tonggo-tonggomu itu iya dulurku neng kene wakeh ro orang yang ngakoni iya jane. Maju sak langkah. Maju sak langkah. Mundur sak langkah. Mundur sak langkah. Saut duwite. Eh? Si saut duwite. Lah, ora iso to, Mir? Iso. Ndak iso to. Maju. Maju sak langkah. Maju sak langkah. Ah. Mundur sak langkah. Mundur sak langkah. Duwite jiye saut. Ayo ora iso ta. Mendel cah loro atune. Baleni nah opo piye kene nyo? Aku sing muni. Biye, kowe kok kono? Ha. Maju sak langkah. Ketok goblok kowe sak. Urung kebukti kok goblok-goblok. Maju sak langkah. Maju sak langkah. Loh. Saut, yo penak no. Piye tok abanmu kleru? Enek mundure sak langkah. Kowe iki malah nyelepek lo. Mundur sak langkah. Mundur sak langkah. Aduh bocah iki. Enak maju sak langkah, mundur sak langkah. Maju sak langkah, mundur sak langkah. Saut. Ya ta. Tak pek wisane wis. Loh, ndak ngene to mundur. Ya sapa ngakon ngono? Ya ngene kan ya mundur. Nyapa mbok kene kono? Gentian ini ndak trimo. Wah. Iya ndak opo? Iki apa iki? Iki anu iki. Udeng sakti. Tutup nggih tutup. Lah apa kuwi? Apa iki? Udeng bukan sembarang udeng. Wes. Udeng sing piye kuwi? Udeng bisa tembus pandang. Masa? Kok ora percaya? Ndak percaya. Jajal, mbake penyanyi kok nate iki. Jajal, ayo. Salah siji. Ya, Mbak. Sampeyan ngadeg teng mriku. Nuruti kek. Diakraan amit kek. Ibarat kita omong, coba mantra. Iya no, sampai maju kono mbak, maju kono. Kene toh. Met. Nah, hop. Coba maju. Nah, kalau wes, udeng bisa tembus pandang. Contohnya. Nah, telon. Salam. Indomaret apa Maret? Wong coba kok Indomaret apa Maret bareng. Seneng aku deh. Telon. Wah. Apa ini? Apa ini? Putih. Masuk ketok. Putih. Tengok no mbak. Putih. Jajah tak kena. Putih. Mbak. Udu no. Putih apa duduk mbak? Udu no. Hei! Yorang no jari tembus pandang. Lah. Jari terus tembus pandangmu kok ngendi kuwi. Ya aku nuduk muni putih, apa kek? Wah kulite putih. Bojomu yang mana? Masa? Sing kek mau tau mak gandeng kek? Gandeng ke dolan mamu lo. Sing melaku ning ngene kek? Bojoku, cemple. Tapi
iki termasuk nggih. Amit iki oleh anu bejo. Ya tak kon bejo. Bejo kena nggih panutan ro iki. Bejone ayu lho kek. Putih dhuwur. Buntute ya rada dawa. Cek putih. Ya ora. Monggo. Jumeneng mriki, Mbak. Nyapa? Lah kok ayu penyanyi ini karo timbang mama. Monggo Mbak. Monggo Mbak. Wayahe nyanyi, Met. Yo. Jan mantep. Kowe cara pilih ngono pilih sing gitu. Hah? Cara pilih. Kae to. Oh. Antara kiri dan kanan. Yo, iki ben kerene sik, Mbak. Oh, sik. Maju sik. Monggo Mas. Nenonono. Apa sing dembung? Kebek neng jeding. Wah, kebek atuh kok. Jaran opo? Sambatan. Ada sambat sambatan ya, Mas. Monggo, Mas. Sepati, Mas. Ya ora apa-apa. Ya, Mbak. Maju. Bayo. Ini ada yang request, Mas. Mas yang ada di depan saya ini. Tiarap request-nya. Tiarap. Yang di sini, Arjo sini apa ini lagunya? Apa? Apa? Aja dibandingke. Aja dibandingke. Sing kono apa? Sik Mas, aja nutupi. Aja nutupi. Apa-apa, Mas? Gang Doli, ini apa? Gang Doli sudah. Ini Gang Doli. Ini dikasih ojo dibanding-bandingin aja ya. Oh, iya. Karena tadi Gang Doli juga sudah. Ya. Gang Doli. Tiara. Di sana Tiara. Di sini ojo dibanding-bandingin. Oh iya. Mana? Yang mananya dulu? Iki anu. Oh iya, siap-siap. Banding-bandingin okay. Dulu. Ya. Hati-hati ya, yang main duit ya, hati-hati. SBM bergoyang warna-warna kesini ya. Yang mau goyang monggo. Goyang kembali ya.
badai sing ngumbat. Kecil saking alas rohan dewan alas tangsa kalau kita kami dalam kita isang darabu kelono sewan pun sakur pada dewan alas tangsa untuk alam kita tipat di jari dan rambu siko kumbang. Sersan nutup pintu paling utak jaluk tak kamu berasa bagus. Orang belomok tetap wadiyo bolok lewat alas kasar untuk kalah. Thank you.
Satrio Putra Manggol. Lampalah orang pelongok penat Thank you.
iblis keparat laknat orang menopi jal ngeluk rai jal ngomanung sotan aku. Thank you.
SPM lagi. Awas. Datanglah.
Sebuah HP Samsung panjenengan apabila menemu merasa kehilangan HP Samsung ada di tangan saya panjenengan bisa berhubungan dengan saya. Terima kasih. Apa deng isor yong nanging patang neng pripatku sinari rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi apa deng isor yo nanging patang neng pripatku sinari rembulan nambahi anget neng atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi. SPM lagi Panca Elia Official Matur Sepanwun Sinara Sekorental Audio Pada
Thank you.
Pun Prabu Singobaru kalah jengakan rapak Singobaru kita sama rekan ngantarakan sebuah binarak kata kata lupin jodoh pangis semanjirikan sakata kerematan pokyo perkataan putra kampan libur manggil rahayu kalis lirik sapikul satrio putra manggul